kangening ati mudha laras gonge wong duwe gawe. Oke Mas Rida. Mbak Dewi Ibu Ketua Ben Agus. Oh Mbak Dewi rawuh to. Sugeng dalu Mbak Dewi. Bu Dewi Karmila Ibu Ketua ya. Iya iya iya. Iya iya iya. SN Juragan BPU. Monggo Pak Agus. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Iya iya iya. Iya iya iya. Dong wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu. Mas Bagong Pak Kramat nang meluncur ke timur apar Mas Aristo. Mas katresnanku ora beda rasane atiku awak ra bisa turu wayanganmu Mbah Surono Kleng Reno wanita ati-ati ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mati amung sira kang bisa nabani. Mas Bagong Bayu Haji ndang ngetan. Mas Bagong Ojo adoh-adoh karo sedulur. ora ketok Alah, rasah mikir kuwi. ora ketok ning kono ki Lah iya, sing duwe bak kramat. nggih ojo sampeyan mau bagus tresno iki ora ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisih Modal laras Mas Arsito. Mas Bayan Agus ndang meluncur. Tak tambahi. Masuk Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu. Dastre laris. Rino wanita hati-hati ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Dek awan dastere payu, dekleng nganti tak WA. Apa?
Lah kowe entuk opah pira Mbak Riri? Mbak Riri iki ora mbok dolke wis warise ra ukur ra ngono. Kandhane. Ah, iya. Sampean sing rung tuku. Tuku sesuk tanggo Iya. bojo mbok enem. Oke, siap. Aja sombong wong bagus. Modal laras. Tresno iki ora kelayu. Ora suwe aku bali. Iso sumandhe ana ning Sembah nuwun Mbak Yuku wis. Perkara bayane kroya adilanang saka